Makarya. Wong lanang ra makarya iku ngopo? Lanang kudu iso nyangga apote ndonga kabeh ora ngandalke wong tuwa tabungan ora sepiro sang umum restu lan donga ngadepi pacobaan sing teko. Cara ngancani wilir tentang wengi bapak durung bali saya ngerti apa te golek rezeki sing halal sing iso berkahi.
kudu iso nyangga apoting donya.